wabarakatuh. Sugeng siang, sugeng kebahagiaan kalian keluarga kebeksa Pundo Wiromo saking dusun sembung Bali Catur Kamping Sleman Ngayogyakarta hati nikram wonten ing siang meniko kula sak rumbungan saking jadan beksa Pundo Wiromo saking sembung badhe ngaturaken pasugatan seni jadilah tigang bambak ingkang badhe bebel wonten ing siang meniko. Sanggung para peniksa kakung Iwak Putri ingkang dakinto hormati ing samangke badhe katur bapak ingkang ongkos pisan nalinggih bapak kaprajuritan saking beksa Pundo Wiromo kalajengaken bapak ingkang angka kali ing samangke badhe katur wonten jengati kostoyo nalinggih bapak putri ronggeng kayang beksa Pundo Wiromo lan kapungkasan bapak ingkang katiga samangke nalinggih bapak kaprajuritan saking beksa Pundo Wiromo sembung Bali Catur Gamping Sleman pramila para pamriksa tentu kemawon kula sak rumbungan anggenipun taos panglipur wonten jenengan ing sedaya langkung-langkung dhateng sanesipun bapak ibu ingkang mabukati tentu kula sak rumbungan kathah kalepatan estu kula namung mawantu watu lumantar ing samudra ing bangsami sugeng amriksani beksa Pundo Wiromo ngantos paripurna ing samangke nuwun matur nuwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oh yeah.
oh iya, a i e ya. Ya iyo
Yeah.
Hotel yang belok, hotel yang belok. Ini Pak Sidik, ngaturakan sugeng siang Kak Sidik. Iya, sugeng siang Mas Tete Barista. Sugeng siang. Samsoyo awan, samsoyo rame. Wih, jelas. Oh, Nadianto panas-panas angin ini, ini tetap doa antusias. Antusias soalnya iya, Kak Be. Soalnya iya, Pak, ya. Orang-orang sih kepanas. Sudah, kok, iya. Kudulik ini. Pancang ini. Raaan transportur dan travel orang orang istimewa istimewa pokoknya langit-langitnya di plafon melayani istri ada tanding melayani perjalanan wisata Anda itu acara ulang tahun Mas ulang tahun Aan spesial ke Pak Dugo ya yo. Malam penuh terang. Itu tempatnya,
bahagia.